Sikrong rakit nawang sesongko Nalindra Mekmarwa sing sang katriku mulung mangrempak ing wadya Urtukura reka kiri Prananggana magawya gelarira wang-wang Didumadyaning Pasewakan Agung nalika semanten sami midhangetaken pangandhanipun Brahmana ing Sukalima Pandhita Durna Duh Pandhita ingkang wicaksana wasis ndadosaken tintrim madyaning Pasewakan Negari Ndrawati nadyan nata ing Ndrawati Prabu Sri Bathara Kresna datan mobah datan musik nganti kaya pratima kencana pratima tekse golek kencana masumara cayaning nata Ndrawati nganti kaya golek kencana nglenggahi kanyul pinangka wardu kanut ujaring marganten wardu jarawa kecong nang durung abang durung manding dasaring pertolo kasaru geger njaba sami alok yen to Ndrawati ana daya nalika semanten dadosaken hujat kang samya tumingal nadyan nata ing Ndrawati semu kagiyating penggalih nyumurupi ambeng para kawula mangrembeng para kawula ing samya gantung sibohi kanca biyak-biyak ana daya jalur dalan co minggir
Sinongwati Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra bale lumut ambranggeng awita denceng dencengan jagat wasisaning Bathara Wayapura jagat Koko Prabu dereng ngantos purna anggen kula nampi sabda pangandikanipun Bapa Durna menika mboten mangling kados sowanipun Panakawan Gareng kaliyan Bagong ingkang sowan wonten negari Ndarawati Koko Prabu jagat wasisaning Bathara Kresna wonten timbalaning ngadhawuh jenajan dikapakno wae Gareng lan Bagong kuwi Panakawan negara ing Ngamarta padha karo Panakawan negara ing Ndarawati. Mula mbok menawa suwane Gareng lan Bagong iki ana wigati ingkang bakal diaturake marang Kyai Prabu Ndarawati. Kresna timbalana apa wigatining Panakawan sakarone dene sawanana Praja ing Ndarawati. Koko Prabu lenggah ingkang langkung merayogi kula badhe andangu dhateng sawanipun Panakawan kekalih. Yo, Kresna kaya wis ora kurang kepenak pratanipun Kakang. Panakawan Gareng padha rarja sapraptamu Panakawan ning Praja Ndarawati nala Gareng nonamit pasang kaliman tabik tinebina ing lodone dumawahing tawang tuwang linepatna ing tulak manuk kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ping pangabektinipun ing abdipun nala Gareng kunjuk kersa paduka Gusti kula ing sinuwuning Ndarawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna iya nala Gareng ingsun tampa akarya bombong penggali ingsun dening atase Panakawan batur derajate nanging tata kramamu banget nggone nuju prana marang penggali ingsun matur sembah nuwun tanpa pepindhan mugi adamel bombong penggali paduka Gusti kula ingkang sinuwuning Ndarawati prayoga nunggun mulungguh sampun boten kirang prayoga kengken kula ngabiyantura ngersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna iya nala Gareng Panakawan Bagong padha rarja sapraptamu Panakawan nonamit pasang kaliman tabik tinebeng ing dene dumawahing tawang-tawang kowe iki ngapa Gong men kaya kowe rasa kaya aku watake dewi-dewi linepana ing tulak manung sinuwun kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk sandhapada paduka Gusti kula Sang Nata Prabu Sri Bathara Kresna jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu para Bagong dalem kepenak tembungmu gawe bombong penggali ingsun matur sembah nuwun pangestu ingsun tampan ana Panakawan kula pundi nggo jimat paripe dayana ing kasantosan paring pangestu paduka amawahana kabejaning gesang kula sinuwun iya Panakawan Bagong prayogana sampun boten kirang prayogi nala Gareng kowe padha rarja sapraptamu nala Gareng kados penemban Durna iya aku bendaramu Saka Lima penemban Durna lenggah wonten ing mriki ya wis pancen sawetara aku suwan anak Prabu Ndarawati bekti kula kunjuk penemban tak tampa pangestuku tampan ana ya nala Gareng nun iki sangat anggen kawidatosaken jimat paripe Panakawan Bagong padha rarja sapraptamu Panakawan menika kados penemban Durna penemban Durna iya rawuh wonten mriki ya wis sawetara ana wigati bakal tak aturake marang anak Prabu Ndarawati kowe lha syukur Kenggarwa mboten nderek ora
Mbok dijak. Ora tau tajak, bojoku ora tau tajak. Mriki ajeng wonten balapan jaran lho. Hus. Sing apik ngomong ora. Karang kula niku gumun napa riyen sampean niku mbok dereng wonten wong kok ora biru kaya ngoten nika. Wis ora usah dadak werna-werna. Kabeh iki mung gumantung karo kodrating Wang Maha Nasa. Kodratku kudu kaya ngono ya kudu tak lakoni kanthi tuntas kemarang kewajibanku. Oh nggih, nggih. Bukti kula nggih penembahan. Iya ya tak tampa. Pangestuku ya Bakal. Nggih nggih. Sanget anggen kawula dadosaken jimat paripe. Punakawan Garing Padaraja sapraptamu. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula katur ya tak tampa. Bagong padha slamet. Nggih nggih. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kanca nggih, Yo, pangestuku tampanono. Kula pundhe jimat paripe nderene kasantosan Garing Padaraja. Pangestunipun Ndara Sencaki wilujeng Bagong padha slamet. Pangestunipun Ndara Sencaki wilujeng bekti kula konjo pangestuku tampanono. Nggih Garing Padaraja. Patih Udawa Ndara Patih bekti kula konjo ya tak tampa pangestuku ya Garing. Nggih Bagong Padaraja sapraptamu. Pangestunipun Ndara Patih Udawa wilujeng bekti kula nggih Ndara Patih. Ya pangestuku tampanono. Nggih sangat anggen dadosaken jimat. Wah, piyai semene kok ming pangestu tok. Ora ana sing ngekeki apa-apa ya, Reng. Anggepmu curah dikeki apa nang kraton kok padake. Ngono Garing. Wonten dawuh sinuwun. Gawe kaget niki. Ana wigati apa dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan. Ingkang sepasin sepisan kemarin kula ngaturaken sembah sumangga memang bekti kula kunjuk ndungkap angka kalih malih menapa sowan kula menika mboten saking kajengan kula piyambak coka ceket kula ringkes rembakipun supados samangke Gusti kula ingkang Sri Ndrawati enggal priksa menapa to sababipun dene kula keraya-raya kedarang-darang sowan wonten Garing Ndrawati apa dikongkon bapakmu sanes apa saka karepmu dhewe sanes apa karang kedempel ana perkara mboten lah ana apa Garing kula mboten dipun kongkon bapak kula mboten dipun kongkon kalih napa jenenge kulawargane Semar bojo kula ya ora ning mugi andadosna kawuningan sampun wonten setunggal candra menika Petruk menika opname lho Petruk apa kuwi mau opname iki apa sakit lara ngono wae nggih sakit lara apa Petruk wah mboten ngerti dipresake nang dokter ya ora dingerteni penyakite digawa tengken dukun ya ora mari-mari dirawuhke para brahmana sewa sugata menyang para nimpuna para pinasis supaya maluyaken Petruk kantong bolong ya ora mari monggo Petruk niku meneng eteng-eteng teng amben ora ubah ora napa-napa matane kedap-kedip nyawang usuk lah terus Petruk kanane saiki piye wis mengkari esuk sore Petruk lara tenan lho Garing. Lara tenan apa dikira ngapusi. Kula niku nek omong ora tau goroh kok. Lah, sawijining dina kula niku nganti sedih. Nyawang Petruk kanane kaya ngeten niku terus tak tangisi Petruk. Bareng kula tangisi kalih Bagong, Petruk niku terus jenggelek. Gregah kaya wong waras nika. Terus apa kalih kula jukone segoreng. Ya kula jukoke. Kaya wong mari lara niku mangan ya temel-temel mongko ora nganggo lawuh mung sego tok diglondori banyu putih iya nggih kabar maem niku Petruk terus ngomong kalih kula Reng kowe kakangku sing wajib tak sambati ya ming kowe nek Bagong ngono pancen tak anggap wong ora nalar ning upama Bagong ku ya iso napa persambatku aku ya ora apa-apa. Mula cah loro do mlumpuk kene tak kandhani. Aku ki jane ora lara. Aku ki jane ora masuk angin. Aku ki jane waras ning kaya koncatan pikiran. Lho. Petruk kaya koncatan pikiran. Nggih. Lah sing tok gagas sapa to, Truk? Kaya kowe iki mung wong kere, kowe iki mung batur, kowe iki mung abdi. Upama duwe gegayuhan ki ya dicundhuke karo kahanan. Wong ki nek duwe gegayuhan
ngungkuli karo kekuatane dhewe kuwi tegese ngibarate kaya dene cecak nguntal cagak cebol gayu wulan wuta ngitung lintang tange kelakone cepak wurunge mula ndek gegayuhan iki dicundhukke karo kekuatan ora usah dadak mikir sing abot-abot lho ngoten niku terus Petruk heeh Kang aku arep mikir abot ning aku iki mung netepi karo sing wis nate dingendikake lah sing ngendika sapa Petruk terus matur sing ngendika Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna lho aku tahu omong apa karo Petruk mangke riyen dereng ampun dipedhot crita kula dereng rampung apa Sinuwun Prabu Ndara Kresna tahu tate ngendika karo kowe tahu jaman apa jaman nalika semana ilanging pustaka Jamus Klimasada dicolong Dewi Mustakaweni nalika semana aku sing isa nemokake pustaka Jamus Klimasada Sinuwun Ndarawati tau tate paring dawuh karo aku sapa sing iso nemokke pustaka Jamus Klimasada nek lanang tak pek mantu nek wedok tak pek anak monggo Petruk nalika semanten sing iso ngaturake pustaka Jamus Klimasada mbuh lantarane apa ning sing ngaturke teng sampeyan niku Petruk kantong bolong adi kula lah kok jebul Petruk niku lil awake lemes ora duwe daya niku mikir pengendika sampeyan Nuwun sewu lho Den nuwun sewu Nalindra menika sabda Brahmana Raja sabdaning Nalindra pengendikaning pendhita menika ora kena wola-wali kaya Wikresna tumameng dlancang seta ora kena lumebek nek ngendika A ya kudu kelakon A nek ngendika B ya kudu kelakon B nek ngendika C ya kudu kelakon C mongko panjenengan wis tau tate ngendika mongko sing napa pengendika sampeyan Petruk lah niki Petruk niki nagih janji karo sampeyan gandeng negara Ndarawati saniki geger merga ana wong wadon sing jeneng Purantawati niku Petruk terus lara larane Petruk meng digatek karo Sinuwun Prabu Kresna meng ngelingke karo Sinuwun Prabu Ndarawati supaya eling karo pengendikane duk nalika semana nek sampeyan eling matur nuwun nek ora teges sampeyan mentala nyumurupi patine Petruk monggo Petruk wis omong kali kula reng kowe ning negara Ndarawati terus kowe matur bab janjine Sinuwun Kresna nek Sinuwun Kresna ora gagas wis ikhlasno aku reng aku arep golek dalaning pati aku arep gantung nek nganti Petruk iki mengko tekaning pati nuwun sewu panjenengane Sinuwun Ndarawati tegese utang nyawa karo Nalagareng panjenengan utang nyawa kalih kula nek nganti sampeyan ora netepati janji sing pun nate pengendikake terus dadi jalaran Petruk tekaning pati ateges Sinuwun Ndarawati utang nyawa karo Nalagareng tantri maning Nalagareng arep awak kula kaya ngeten niku arep awak kula tangan kula cekot sikil kula becik mata kula kira ning nek kula bumi angus negara Ndarawati ora nganti telung kedheping netra mesti kula sing kobong piye to reng le sumbar iki ora bumi angus negara Ndarawati kok mesti kula sing kobongaken iki ngrungokke tenanan le omong mencla-mencle mboten nganti sak siring bawang sak umuring jagung sak uruping damar negari Ndarawati mesti badhe kula osak asih kula damel base busa pun cekap semanten atur kula kemareng kula anengga dateng sabda tama paduka Gusti kula ingkang Sinuwun Nalagareng wonten dawuh satemene aku kepengin netepi marang janji ingkang wis ndak aturake marang Petruk duk nalika semana lah niku tegese netepi dateng kalangganipun paduka Gusti kula ingkang Sinuwun Ndarawati ning ana bab ingkang dadi pepalang napa Sinuwun Bapa Penembanduna rawuh mrene iki uga bakal kepengin boyong lawan anakku Purantawati lho niki iya Nalagareng ajeng dijawabke kalih arep didhawuhke karo Lesmana Mandrakumara Lesmana anak Ngastina iya pancen mengkono Nalagareng pancen arep didhawuhke karo Lesmana Mandrakumara oke nuwun sewu niki perlu dirembuk ampun sembrono iya dirembuk sing bab apa lho bab sampean ajeng maringake ingkang putra katur Begawan Durna ajeng didhawuhke Lesmana Mandrakumara menika nuwun sewu kula tak takon panjenengan menika wong tuwa napa dudu lho aku wong tuwa sing duweni putra Dewi Purantawati
mestine kaya ngono. Saiki wong tuwa ngendi? Wong tuwa pundi sing ora kepengin anake wedok menika mukti? Kula tak takon. Wong tuwa ngendi sing ora kepengin anake wedok menika mukti? Menika mboten wonten. Sing jeneng wong tuwa niku kudu iso napake kamuktene anak. Kudu iso napake kamuktene anak. Iya no lho garing. Terus saniki kula tak nyuwun prisa. Nek nganti Dewi Purantawati menika didhawuhke karo Lesmana Mandrakumara, nuwun sewu, napa panjenengan boten mangertosi kondange Ndara Lesmana? Hah? Ndara Lesmana menika arepa putra ratu, arepa nika putra Nalindra, arepa menika sesuk bakal gumanti keprabaning Prabu Duryudana. Ning nuwun sewu, wong sak jagat niku wis ngerti nek Lesmana niku anak ratu ning rada kentrir. Napa sampean mentala? Putra-putri sampean sing ayu wis tiyang warna. Lah kok didhawuh karo wong lanang sing rada kenthir. Ya bener, Lesmana menika sugih bondo bandu persasat kadonyane seprapat jagat diuja karo wong tuane. Ning nuwun sewu, apa ya kabagyaning batin menika saged sinanding nek nyanding wong lanang. Bojo sing nuwun sewu uteke ora genep. Kula nuwun sewu lho menika namung ngemutaken. Ning semanten panjenengan badhe maringaken monggo ateges badhe kula biyawaraken wonten pundi-pundi papan. Nek Ratu Darawati menika blereng dhateng kamukten ning ora iso metung dalan sing bener. Sulap karo kamukten nganti mentala nyengsarake anake dhewe didhawuh karo anak ratu sing rada kocluk. Menika mawon. Niku estu kula mboten goro. Ning menawi dipun rabi kalian Petra, lho Petra menika mung wong batur gedhi bal 17. Petra niku mung ponokawan. Ning apa kabagyaning lair batin menika diukur karo akeh brana picis? Mboten. Kabagyaning wong urip menika mboten ukuran akeh brana picis. Malah kadang kala wong sing ngokehan brana picis, wong sing sugih, wong sing duwe derajat pangkat niku janjane pendak dina tanggungane utang miliaran. Mula akeh wong sing sugih, akeh wong sing duwe pangkat prajat, akeh sing duwe kelungguhan niku adane penyakite mesti stroke. Ora iso ngapa-ngapa, perot terus mudar. Ning kula nuwun sewu, Petra nika wongean, ora duwe tanggungan apa-apa, urip sak madya, mangan sego dipangan karo jangan ya dilakoni, ngombe wedang putih ya dilakoni. Ning ora doyak-oyak utang, ora doyak-oyak tanggungan. Mula uripe ayem, wong uripe ayem niku awake lemu. Ngaten. Nek sampeyan maringake dhateng Sinon Prabu Duryudana monggo ora apa-apa. Arepa ing putra menika Saba utawi Lenggah wonten ing Negara Ngastina lungguh kursi apik nganggo gelang nganti ting krompiang. Nganggo jarik ibarate blebekan mas. Ning nek atine rekoso saya kuru putra panjenengan gerah. Bar niku mboten nonton. Sapa sing kapitunan? Ya, ngoten niku carane ngitung. Ampun sembrono. Ning nek karo Petra niku urip teng desa. Wong desa niku uripe tentrem, ora berisik. Ora kokean pikiran kaya wong kutha. Lenggan arep mangan ming kari njupuk ning lumbung, parine ditata tirik-tirik. Arep jangan apa-apa, ming kari Saba Tegal, mongko tandurane ijo-ijo. Lho. Mangan bakwan, nyemplung ning kebon lombok. Bakwane 3, lomboke 40. Niku ya iso kelakon, pengen kobis kari nggawa godhokan wedang. Gawa ning kebon, kobise diris ning kebon. Lho napa ora glelek? Wah, Petra niku sawahe jembar kok. Parine lemu-lemu kok. Susune jembar-jembar. Kula nuwun sewu nek panjenengan menggalekake bab Brana Picis diparingke kali Begawan Durna ning batin lara. Nek sampeyan ngrembak perkara kabagyaning lair batin nggih mang paringke Petra. Nuwun sewu lho sinuwun. Kabagyaning lair batin menika mor misah. Tegese mor misah piye? Menika mboten saged dipun dadosaken setunggal. Upama iso didadekke setunggal, menika mung pepetinganing titah. Kabagyaning lair menika mboten saged sumanding kalian kabagyaning batin. Tegesipun kabagyaning lair numpuk Brana Picis, ning kabagyaning batin ora sumanding. Ning kok sok baline, duwe kabagyan batin, mesti kabagyaning lair bakal sumanding. Niku sing disebut mor misah. Mengkono lho gareng nggih. Ning nggih gumantung panjenengan. Monggo mawon. Badhe dipun paringaken Begawan Durna monggo, paringke kula monggo, paringke Begawan Durna entuk wong sugih ning kentir monggo.
Paringke Nala Gareng netepi dhateng perjanji panjenengan wis lepas saka perjanji tur dasare ingkang putra didhawuh karo adhi kula Petruk arep ora patek sugih ning ya kok seneng atine niku pilihan angel sinuwun angel Telur sewu angel kula percaya panjenengan wis dimingi-mingi werna-werna karo Begawan Durna mula ora iso omong apa-apa nek pancen dipun paringi Begawan Durna monggo mboten napa-napa kula tak bali tak ngrukti kunarepane Petruk cetha tekaning pati nglalu mergo ora lakon dawuh karo putramu mboten napa-napa kula kedangan ati mboten napa-napa niku wis dadi resiko kula. Ning kula ancam sampean, kula ancam Petro nganti nglalu mati ora jawab karo anakmu. Oh, tenan yakin sumpah. Bumi langit dadi seksi. Kula seksekke keblat papat segara gunung isine ngira wengi padang rembulan panasing srengenge. Kula ora arep tepung karo Prabu Kresna diparingi Begawan Durna. Niku tenan, kula ora arep suwita karo Prabu Kresna. Yen perlu mantan Ngastina tak obrak-abrik leganing atiku. Gembal manyar-manyar. Duneng dungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Wah, lah kok kebangetan kok ngumbar omongan lho Gareng. Ing atase kowe mung drajating Panakawan Gedibal 17 wong elek nyolok mripat. Kowe iki mung batur. Lah kok langap-langap druwi kaya grojokan nyerwetek kaya becek sepun bapak Tegalan ucap barat. Wah, nesu kok. Wani Rasawati. Durna lho. Nah, wani Rasawati kok. Nek kira-kira ngamuk tak kepruane watu ndiase. Aja kasar-kasar. Men aku dasare wis ora seneng kok kebiyen kok. Nyuwun pangapunten, kula mboten wonten urusan karo sampeyan. Kowe ana urusan karo aku. Perkarane napa? Kowe ngeceh karo wong Ngastina. Sapa sing kula ecek? Putu kula Semana Mandrakumara. Kowe tanggep wong kentir, tanggep wong edan, tanggep wong koclok. Kowe putra Nalendra, Nala Gareng ora melek mripatmu. Nuwun sewu, kula tak takon, kentir napa mboten? Lho, heeh, ning ra ora perlu diomongake. Lah, tegese sampean wis ngakoni, omongan kula niku napa goro? Omongan kula niku mau ngapusi. Nek kula omong abang ya kula andhake abang, nek nyatane biru ya kula kandhake biru, napa wontene. Kula mung kepengin ngeman karo putraning Ndara Kresna. Dewi Prantawati aja nganti didhawuh karo putra Nalendra. Sing nuwun sewu rada owah pikirane. Lho, omonganmu ki iso meneng apa ora? Nala Gareng. Nala Gareng. Kowe iso meneng apa ora? Kowe kebangetan kowe ngatasi drajating Batul Gedibal 17. Kowe nyolok mripating Baladewa. Kowe ngino karo anakku Semana Mandrakumara. Mas. Ora kerubutan. Madirana rek? Ya. Kandhangane iki. Iso apa nglakokke wayang papat? Iso wae. Nyepelekke ora. Kowe menungso ora tatanan, sampean sing ora tatanan. Gareng kudune ngerti. Mungsumu ki aku ora kowe. Aja ngune-uneke kakangku sampeyan ae dhewe. Ayo lawani kowe karo aku, Gareng karo Begawan Durna. Napa kula luput nek Lesmana Mandrakumara? Lho, ora jeneng luput. Nanging kowe nyangklasan dhuwuring tenggak. Kowe ngino karo Begawan Dina. Kowe padha karo Gareng ngino karo Baladewa, ora perkara ngino-kinonan. Cedekandani ra kowe. Menungsa apa kaya ngene? Lho, malah ngecek karo Begawan Durna ngecek karo Baladewa. Apa-apamu? Wah, yen ngono pancen peparange Lesmana Mandrakumara kuwi mung Panakawan. Petruk sing utusan kakange Nala Gareng karo Bagong pancen kepara nyata. Terus cekak kersane sampean saniki pripun? Kowe bali teng pundi? Bali nang omahmu. Ora samboyong Purantawati, mboten iso. Kula tetep kudu mboyong Purantawati. Kudu padha bali saka negara Durawati, ora iso. Bali piye? Wis ora kesel e cuarake omah. Genti-genti akan wedi karakter wayang wetengku nganti mulus e. Saiki ngene wae. Sapa sing gede-gede saka kadedaning Begawan Durna?
Wenang boyong Purontowati. Oke. Kono wis nantang urung tak anteni. Hei. Ayo gek omong. Malah meneng wae. Lho, kowe iki karepmu piye? Omong piye? Omong kaya Durna kuwi lho. Ngetoke sayembara apa piye? Yo, aku tak ngetoke sayembara. Yo. Aku tak ngetoke nggon aku. Sapa sing cilik gedene iso ngukul dene Baladewa? Wenang boyong. Ya kuwi Dewi Purontowati. Oke, tak tandangi. Semono aku ya arep ngetoke sayembara. Sayembaramu apa? Sapa sing iso nglangkahi batange gareng? Lho. Iki kok batangku iki piye iki? Oh iya lali aku. Dadi mati kowe nang ora apa-apa. Dengkulmu mlocot ora. Anakku cilik-cilik. Ayo aja aku kok ya. Dudu nang ngene, papane wong neter katetean. Dudu nang ngene, papane. Ayo, metu coba. Bareng kabeh aja nganti bongo iki. Kresna sinayang manglung mintonaken Dewi Kramanira kang kumitiraning asta kang mitiraning asta aneng asta Setyaki wonten timbalan. Kok banjur ngangsek nggonmu sowan Gawa Prabu? Piye? Nyuwun dipalilah. Dipalilah apa? Kepareng kula badhe ngrencangi dhateng Nalagaring lan Bagong. Mesakaken ing atasipun Panakawan badhe dipun pulasara dening para sata Kurawa. Setyaki wonten timbalan. Ingsun ora ngeparengake Gawa Prabu, kula nyuwun kanthi sanget. Wis to, percaya karo aku. Luwih hafal Kresna tinimbangane Setyaki. Langkung apal kados pundi. Nadyan ngrebda lan gedabyah cacahing para sata Kurawa nanging ibarate kaya dene gedabyah kokean cacah ngrebda tanpa guna. Tegesipun 100 cacahing Kurawa kengko nek nganti iso gawe babak kulite Nalagaring apa dene Bagong. Wis to, aku tak mudhun saka dampar. Gawa Prabu menika sampun sembrono. Garing Bagong menika kegiatanipun sepinten? Inggih Dioji. Kula namung badhe milani dhateng pun Garing lan Bagong. Wis to kowe aja kuwatir, mergo aku wis weruh sak nyatane. Mekaten. Mung awat-awatana wae Nalagaring lan Bagong. Sira kadangku entuk ngewangi karo Panakawan sakarone, lamun wis padha ketemper yudane tegese wis kepepet tenan lan ora ana dalan kanggo mlayu. Oh nggih, istirahaken dawuh. Ngono ya Setyaki, nggih istirahaken dawuh. Kakang Pati Udawa wonten timbalan. Budhal kang padha sebo jeneng ingsun adya nanting kelawan Atmajaku Purontowati monggo kepiye mengko nggone padha bakal ngirep kahanan iki nuwun istirahaken dawuh. Nyun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Kakang Pati Udawa kaya wis ora ana dawuh maneh Kakang Pati Udawa.
Dono gati ning pananggilan. Sanota sukundur ngedaton jeluk saking dampar kencana kinampit gambaran gading. Kadhiraken sanggaring Purumban Jedi manggung ketanggung Joko Paloro ingkang sami ngambil pacaran keprabon. Kawis tinggal saking Mandra tindak nyo Sri Naranata kaya sesanti kamulyane.